Alhamdulillah alladhi idha ta'a abduhu ajabah wa idha sa'ala a'tah wa idha staghfaru ghafarah wa idha maridha syafah walladhi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nushur wa da'a ibadahu ila dukhuli jannati surur wal hubur wassalatu wassalamu ala habibihil mustafa ahli sidqi wal wafa sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhi kanat sholawatuhu shifa'an likulli saqumin wa dawa'an likulli da' wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihi wa muhibbihi ila yaumil liqa' amma ba'd. Sedoyo romo-romo yai sesepuh bini sepuh haji sepuh ingkang sami rawuh ingkang kula mulyakaken kalangkung romo yai haji ihsan hadirin hadirat ingkang kula hormati para pejabat pemerintah desa ingkang kula mulyakaken utamin bapak kepala desa nek menawi rawuh Sohibul Hajah Bapak Sinten Nur Rahim lan sedaya keluarganipun ingkang kula hormati. Alhamdulillah dalu niki malam Jumat legi nggih. Malam di mana malam ingkang istimewa. Ingkang paling istimewa mangke wektal subuhipun. Kanggene tiyang sing saged berjamaah sholat subuh wonten ing masjid utama utamane ibadah niku sholat subuh berjamaah teng masjid dinten Jumat nopo malih wulan Ramadan nopo malih pas Lailatul Qadar nopo malih ling sholat teng Masjidil Haram Mekah. Wes iku sak donya ora ana ngamal sing gedene ngungkuli niku. Sak mboten-botene mangke pajar. Ampun ngantos mboten jamaah teng masjid khususe para bapak-bapak. Ngaten nggih. Sing nggih omek telu ya. Lek dereng meningi saged jamaah subuh teng Mekah nggih teng masjid piyambak-piyambak sampun istimewa. Tiang ingkang saged berjamaah subuh teng masjid nilene sami kalayan tahajud mulai tangi turu isya awal lagi setengah jam tilem terus nglilir sholat pol subuh. Iku ijeh kalah kalih sholat berjamaah teng masjid. Masya Allah. Sahabat Umar radhiyallahu anhu daleme menawi badhe teng pasar ngliwati daleme sahabat Sulaiman. Sahabat Sulaiman putrane Dewi Syaffa. Dewi Syaffa priyantun estri ingkang derek pikantuk kehormatan derek nenggani lahiri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setunggal wekdal kelanten khalifah ingkang imami dateng masjid nggih sahabat Umar piyambak badhe jamaah wiridan ningali wingking sahabat Sulaiman boten ketinggal kondur saking masjid ngelewati badhe teng peken ngelewati daleme Ibu Syaffa
Ajeng Tangklet, Ibu Syafa, Inggi, Sahabat Umar. Wau subuh, Sulaiman kok mboten ketinggal jamaah. Inggi, wau dalu, piyambake sholat dalu, ngantos meh pajar. Akhirnya ngantuk mboten kiat, terus dilem sak seran kok kepanggih wis mboten mireng adzan. Lilir-lilir sampun bakdo jamaah subuh. Sahabat Umar dawuh, mangke sampekno dateng Sulaiman, kok upama aku dikon milih sholat mulai barisa awal ngasih pol subuh tanpa ngantuk karo jamaah subuh nok masjid, aku ijin milih jamaah subuh nok masjid senajan bengine turu mulai barni sakpol subuh ngoten niki mumpung kepethuk jenengan tak didohno nggih dene jenengan tak didohno mboten purun mundut nggih pun muga-muga mangke dosane mundut sedaya Allahumma alhamdulillah sing amin pun rata dere ayem kula. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, ini wau siir sing terakhir kok kula kok cocok. Sapa apa mau siire? Sluku-sluku bathok. Bathok kok ngendi? Niku siire Mbah Sunan Kalijaga. Asale usluk-uslukul bathok. Baqa uhu la ilaha illallah sirama menya sholat kok solo sirama menyang sholat oleh-oleh payung moto masya Allah kalau kepengen ngaji niki niki pun meh setengah setunggal welas kirang telung menit mangke nek awake kuat leng ngaos tak polno setengah kali welas nek setengah kali welas sampean kuat ngatai kelas temenan kuat sampean ora ngandel kuat estu. Awas anggar ono sing mulai dhisik. Kula tak mulai setengah rolas. Usluk uslukul baqa. Baqa uhu. La ilaha illallah. Sirama. Menyang sholat. Oleh-oleh. Payung motong. Zaman Hindu, Buddha, Dado. Wong Jawa dijak ngaji kali Mbah Sunan Kudus. Usluk uslukul bako. Lho kok kupingi kerungune seluku-seluku bako. Aja mbok payoki wong panjen ra tau krungu apa. Wis iso ngono iku wis dadi wali kok. Saking ikhlas. Usluk ngambao siro. Usluku ngambao siro kabeh albako a ing kelanggengan. Bako uhu la ilaha illallah. Langgengi urip sing nikmat iku nek wong mau ngasek sedo ijeh cekelan la ilaha illallah iku sing dadekno menusa tutuk nanggene urip langgeng tapi sing nek nek angger langgeng wong kafira ya langgeng tapi nokne roko na'udzubillah min sing dikersakaken Mbah Sunan langgeng sing nek rahmate Gusti. Apa carane la ilaha illallah
Bon apal. Alhamdulillah. Bon pirsa maknane. Tereng. Atuh semek kiamat malah urung reti. La ilaha illallah. Ora ana pangeran sing hak disembah kejawi Gusti Allah. Leres. La ilaha illallah. Ora ana zat sing agung kejawi Gusti Allah. La ilaha illallah. Ora ana zat sing mulya kejawi Gusti karo jeragane sampean mulya ndi? Mulya pundi? Estu. Nek sampean dikongkon Allah wani telat. Panton. Nek sing ngongkon jeragane wani. Nek ngono Allah karo jeragane jenengan mulya ndi? Masya Allah, imane kula jenengan ternyata tersetip tipis. Terkadang imane mung diregani 10.000. Jenengan embu kae nanggone jeragane sedina diupahi pinten? Ana sing topan 10 juta? Mongko kula jenengan nek embu kae teng Allah meneh kok sedina salat rong rakaat ae dikeki donya sae ijeh turah cuma leng weh nombe njing gene kok ora diwehno saiki ora ana nggone mbok kok endi sampean kok blian untuk donya sae isine tanggone kok blian untuk donya sae isine lha mbok kok endi. Upama wong nak donya salat dhuwur iku diopahi mobil Alphard siji ngono ae lagi do salat kabeh sedinae wis ora ana nggone mulane Allah nek ngopahi wong Islam ora diparingno saiki ling maring no mangke nek pun dosami nekani dina ki wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal kiamah. Kon ngenteni sedih lu kok dora sabar ngasih rasolat perlu ngoma ma kok mati ya macul ono rasolat mergo selak nyu kok nyusu ada nyupir ana ra sing kon nyupir terus ra salat mongko kon ngenteni sedhela engko tah nek wis kiamat tak paringi do rasa bar ya Allah poso diriwangimu muka aja ngenteni sedhiluk mawon sedhiluk wong beruh alung di saiki tapi sithik. Teori suwi tapi beruh iku malah wong kafir sing paham. Napa? Adol montor niku kredit iku kan kon ngenteni 5 tahun ra sing dodol. Tapi wong dobel telu re dinteni kok. Lah nek wong Islam kok ora wani ngenteni ora trimo dobel telu re. Dobel 30 miliar triliun ijeh punjul lari 30 kok miliar li nopo opahane niku li rakobur ngentek niku piye kok iso iku lho wong kafir lagi dobel telu wae ngenteni 5 tahun kuat iku adol mon kredit termasuk sampean. Sampean do kredit ra? Iya. Engge tak delok ya wajah-wajah kredit. Dadi teori kredit iku ternyata malah sing imane kandel wong kafir.
Wong Islam dijanjeni Allah ya ora terlalu suwe ah wong mok swidak taun. Lah pun swidak ampun selesai ya. Nun. Rata-rata swidak telu wong umate Kanjeng. Mae dina iki sing rawuh kok umur swidak, biasane ya karek telung bodo. Nggih. Yeah. Mulane leng mangan denakno leng turu dikepe selak. Selak tutup. Wong Islam nek mangan kudu sing enak, nek turu kudu sing kep enak. Carane? Carane? Aja mangan nek urung ngeleh. Kok malah tuku lawas sembarang. Kolesterol kowe. Turu supane kepenak carane. Aja turu nek urung ngantuk. Iku kepenak-kepenake turu. Lah nek ono kiai kok aneh. Muridé diulang. Sing ngaji mondono kene syaraté siji nek mangan sing enak, nek turu sing kepenak. Muridé dudu keplok kabeh gathuk. Bapak di WA kabeh bapak jeng-jeng kirimane kali juta. Terus kirim kalayan spring bed sak kamar tiang sedoso mangke urunan AC. Pak ane lenger-lenger iki pondok model opo? Kiriman kok rong juta nang nggih enjing ayam goreng. Siang pecel lele kali gurami. Sonten soto opor. Nginume jus terus. Terus kintuni spring bed kali A. Wali santri moro ning pondok kabeh. Mbayai nopo leres wiane putra-putra niki dawe yai mondok kene wajib nek mangan enak nek turu sing iya lagi wingi tak umumno. Lah mangke kula jembrot mbayai lah kok iso. Lah niki nyuwune kiriman kali juta per bulan. Lah kok iso ngono terusnya kon mangan sing enak. Iki jadwalnya tiga kali sehari lawe macam-macam ini ya. Terus kan ngirimi spring bed kali urunan AC. Lulu. Kare ini utang kape anak. Pendengi tak kandani piye cung. Mondok ini syaratnya nek mangan sing enak nek turu sing. Enak. Lah terus WA piye? Ya bapak ngeten-ngeten. Lulu. Kowe kok pinter ngono. Turu sing kepenak kowe aja turu nek urungan. Lah terus, Mbak, sinau terus. Nek mangan sing enak aja mangan nek durung ngeleh. Oh, malah njaluk lawas sembarang kali kok. Pamu lah potol gegere. Bukae ngedos kok njaluk 2 juta sasi. Nggih. Nah, monggo uslukul baqah. La ilaha illallah. Orang zat sing agung kejaba Gusti. La ilaha illallah. Orang zat sing suci kejaba Gusti. La ilaha illallah. Orang zat sing marasake penyakit kejaba Gusti. La ilaha illallah. Orang nodat sing nekak nos penyakit ya kejobo Gusti. Mung nek penyakit ojo mbok omong no iki songko Allah. Omong no iki songko salah ya wak. Ku engko nek warasae muni iki songko Gusti. Wai Nabi Ibrahim maringi uswah dateng umat. Wa idha marib tufahuwa yashfin lo. Aku nek loro Allah sing marasno.
Ora kok nek aku digawe lara Allah, engko Allah ya sing marasno, ora ngono aturane. Kula jenengan niku sing akeh nek tiba apik enak kepenak diakoni dhewe. Nggih. Engko nek tiba ora kepenak diakokno Gusti. Sampan nggih ngono. Mboten. Engko nek tak omongno lik do isin. Yuk, toko nom saiki kok gede nih. Weh, ngene iki pane sregep aku ya sregep. Niku mikir ngasih badhe ngeluh kok. Bareng liya taun bangkrut, toko nom kok entek yo. Ha wis padha kodare ngono. Ngono ra sampeyan? Entek muni ora. Ana wong bojone nggowo ganteng. Yo, sampean sebojone iso nggowo gantenge ora imbang dhewe kowe lho yo. Lho iki jasane kok Mbah Yai kok tak wirid terus. Masih kulhu wolak-walik tak waca. Mulane bojoku nggowo ganteng. Nggih. Entuk 3 taun pegatah. Bojone ndi yo iki? Lho, tek ngaleh ngono. Ha wis piye yo kandhak kodare Gusti. Niku kualek tah bener. Kualek wa idza maridtu fa huwa yashfin. Nek aku lara, ha gene kok muni aku lara, mergo sing gawe penyakit awake. Ning kok nek waras fa huwa yashfin, ayashfini. Allah sing marasno aku. Termasuk Pak sinten iki? Abdurrahim, Nurrahim. Badhe sakit kok waras. Alhamdulillah. Disyukuri. Muga-muga syukure Pak Nurrahim ditampi Gusti. Apa faedahe syukur? Jangan titeni niki mangke. Siji ndadekno awete nikmat sing wis ditampa. Loro nekakno nikmat liya sing hurung teka, iku faedahe syukur. Ayate la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Hadise syukrun ni'mati ismatun an hululin nikmah wa man lam yashkurha faqad ta'arrada li zawaliha. Temenan anggur pedo syukur, temenan yakin kau tak imboi. Temenane sing pertama karo sing kedua antep bundi, antep bundi. Temenan anggur pedo syukur, temenan yakin kau tak imboi, antep sing bundi. Antep sing kedua, cara ngelmune kiai tau kita loro sing ngarep tau kita siji. Temenan anggur kwedo syukur, temenan yakin kok tak imboi. Jadi kadar kekuatane janjine Allah leng badhe ngimboi wong sing do syukur iku didobeli tau kita. Mulane aja ngesek wong ora yakin nang Gusti Allah mengenai tekane nikmat liya anger do gelem syukur. Nggih napa mboten? Ning ngono ta dak sing gremeng. Wonten. Gremeng apa? Lah iku le omongane Asnawi, aku bersyukuran malah kelangan duit 200 kok. Anara sing ngono. Aku bersyukuran nyembelih pitik manakiban. Tak sembelih loro malah ndek bengi jipuk maling papat. Jawab e. Meneh kowe ra syukuran malah sak kandang dintekno maling. Pira-pira mau ilang papat. Barokahe syukur. Janjine Allah iku mesti benere ning kula jenengan terkadang salah dalam mengartikan.
Rata-rata wong iku duwe pemahaman kapan syukur diimbau iku rumangsane duwe terus kadung moto duiten. Imbah iku ora kudu duwit. Syukuran tek 500.000, dure 5 juta, dure 15 juta. Neng Allah orang ijoli duit 30 juta, neng anake papat sehat kabeh. Aja mbok anggap ora imbah. Nun? Ana wong sing syukur ngekhali bapake. Diimbahi Allah neng lewat panen sing ora didisi iti. Kene ana tikus. Wonten. Sing nang sawah niku wonten. Nun. Lha aku bar panen tak zakati kan. Sing panen kedua malah karek separo dipangan tikus separo. Tapi delok ra. Aku saiki kulo Pak apa mak. Aku nek urung kobliyah bak dia aku rasane ana sing kurang uripku. Lah piye aja mbok banding karo panen sak hektar. Nek panen sak hektar upama entuk 10 ton. Ije gede dibukae manahe atine kula jenengan gelem nambahi salat kobliyah. Aja mbok anggap iku ora imbah. La in syakartum la azidannakum. Ku mesti ora bakal ora wong sing dawuh Gusti Allah. Cuma Allah nek ngimbahi ku rupa apa, wektune kapan, jumlahe pira terserah Gusti Allah. Ora terserah manungsa. Wis saiki wong dikeki nikmat gedhe karo Allah iku justru nek nikmat sing berhubungan kalayan ruhaniyah. Yenen pun nanti teng Kudus. Alhamdulillah. Ana sing tereng? Keset ya ora ketereng. Jenengan nek ring Kudus kok roh tanahe jarum. Walah iki dienggo apa tanah kok semene. Nek digabungno Pak, iku sak kecamatan. Ning sampean retos. Tanahe jarum sing semono ambane ije kalah karo kobliyae sampean rong rekat. Kowe kula anggar lewat tanahe jarum ora kena diitung ambane. Kula anggar ngene. Alah. Jeh larang kobliyah kuat. Ana rangone yo melu sumpek. Wong kafir dike tanah semono kae sing Islam. Omahe ku ambane petang meter. Wong Islam. Ya lah ta terserah Gusti Allah. Ning aja mbok anggap wong Islam ora dikei nikmat sing gedhe, mergo gedhene nikmat iku endi sing ana hubungan ruhaniyah utawa nikmatun ukhrawiyah. Ba'dul ulama dawuh syukrul ammati 'alal masyrabi wal alal mat'ami wal masyrab wa syukrul khassi 'ala waridatil qulub. Syukure wong awam iku sebatas nek entuk mangan, ngombe, nyandang duwe omah, montor. Ning syukure tiang-tiang khusus nek dikeki waridatul qulub dening Gusti Allah. Apa waridatul qulub iku? Hidayah rabbaniyah, futuhat ilahiyah sing didekek kalayan Allah langsung ora lewat sapa-sapa, yaiku kesadaran tinggi beribadah dateng Gusti Allah. Jenengan bakale sedo napa mboten? Mundhu kepengin napa dereng? Dereng kabeh.
Masya Allah, tak tukano zaman umurnya sing 20 ya. Wis tonggomu mati kabeh karek sampean. Mah ra ana sing ngubur ya. Tiang niku nek wis mati aja meneh sing Islam, sing kafir ae sadar. Cuma sadar li wis mati iku telat. Lagi malaikat Izrail dugi niku luwong kafir sadar. Kepengen maca syahadat tapi ora iso. Malaikat Izrail dugi niku pintu tobat wis ditutup. Sampun niku. Nggih, lur-lur. Lah sadare manusa tenggene urip sing hakiki iku nek wis malaikat Izrail rawuh. Mulane Bapak Nur Halim. Nur Rahim. Diemutake Allah sakit ning diparingi nikmat saras malih alhamdulillah. Nah, iki lho monggo disyukuri. Tur ora Bapak Nur Rahim tok. Nur Rahmat ya syukur. Nggih. Nur Amin ya monggo do syukur. Nur Ipah. Monggo ya do syukur. Mergo syukur iku wajibe wong niki mukadimah muga-muga sampean kok kuat tok jam. Lho, pun jam setunggal kok cepet nggih. Durung ya muga-muga mlebu. Allahumma amin. Khususe jamaah subuh mangke. Gusti Allah iku kabeh manusa mesti dikei kesempatan patang perkara. Auqatun nas arba'atun. Waktu-waktu yang dilalui manusia niku jumlahe pinten? Sekawan. Mungkin muga-muga papat niki kula njenengan saged nyelesekno kanthi sempurna. Nggih. Auqatun fihi an-ni'mah. Waktu di mana manusia berada dalam waktu itu dia dalam posisi mendapatkan nikmat. Auqatun. Auqatun kanat lahu ni'matun. Waktu di mana orang itu mendapat nikmat saking Gusti. Wa auqatun kanat lahu al-musibah. Waktu sing nomor loro menusa dalam posisi pikantuk musibah. Wa auqatun kanat lahu al-ibadah. Wa auqatun kanat lahu fihi al-ma'syiah. Menusa anggere dicuri urip iku nek ra sehat lara, nek ra ngibadah maksiat. Nggih. Nek ra nikmat musibah, nek ra ngibadah maksiat. Duwe-duwe nikmat nopo musibah? Nek ra ana sing jawab. Turu kabeh. Duwe-duwe nikmat nopo musibah? Nah, sampe tak dongakno didik berah kabeh. Amin. Nek ra duwe ya amine kenceng. Diapusi wong nikmat napa musibah? Musibah. Nanti diapusi wong. Apa? Duit. Sampeyan wong anggar urusan duit ya. Diapusi 10.000 ya cerita anggar wong. Jenengan nanti sholat. Senengane ora gelem jawab wong kene ku nek dijawab. Eleh Pak, takon kok ngono anggere wong salat wong Islam. Lho, ning takon ngene ku oleh ta ora? Entek ora mbok jawab. Jenengan nate salat? Nggih. Ngibadah napa maksiat? Ngibadah. Jenengan nate maksiat? Nggih. Lha apa? Kerasani wong.
Ya Allah, ibu-ibu tak saya rutin ya. Ya Allah, rutinan. Lisa iki mensikapi hidup iku pen. Kabeh perkara iku dikodok dikodar kalih Gusti. Jadi ora bakal ana iso menusa nolak. Oleh nolak piye wong dikodok kod. Mulane menusa diken mensikapi kodok kodar. Aja tolak. Pokoknya aku berusaha aja ngasih lara. Ya mati ya kowe. Anggere jek urip ya ana. Nggih. Dadi ora iso sampean nolak lara iku nek iso anggere jek urip mesti duwe. Ana wong tok nikmat mbok alang-alang, ya ora iso sampean ngalang-alangi. Menungso iku anggere jek urip entuk nikmat. Neng nek diitung-itung kata pun dintuk nikmat karo musibah. Kata nikmat. Sampean umur 55 iku wis keseliu ping pira? Paling lagi ping 3 ra? Lho ngono ku lho lagi keseliu. Wah aku iku musibah rabar-bar. Lagi ping 3 ku lho ling muni rabar-bar. Nggih. Ibu-ibu ku yo ngono kadang. Ngilokno sing lanang, aku ku lho Pak, sajeke urip karo kowe ora tau kepenak. Lah wong ora tau kepenak kok anake 5. Iku jenenge ngomong sing berlebihan. Mulane kodok kodar wonten saged sampeyan tolak ning menusa diperintah mensikapi kodok jengene ikhtiar. Mulane uang kafir iku dikodok kodar Allah ning membiarkan diri dalam kekufuran itu suatu pilihan. Uang sakit kodok kodare Gusti, tapi membiarkan diri dalam kesakitan adalah sebuah pilihan. Leres. Uang fakir kodok kodare Gusti, membiarkan diri dalam kefakiran adalah sebuah pilihan. Bareng dikengken gurune, kowe kok suwe jare aku untuk laporan kancamu nang kowe dhisik pondok kene. Saiki anakmu pira? 3, Mbah. Saya jarene kok wis ana kok pirang wulan dak tau Jumatan ora tau ning masjid, Mbah, mun pondok kodare Allah. Non? Lho nek urusan ngono kok muni kodok? Kodar bareng urusan mangan wetenge ngeleh kok nyetak termontor luru mangan kok ora anggere ngene sanjen kodok-kodare aku ngeleh kok nak warek lah warek kok ora ngono nek urusan mangan eling ikhtiar sak pol-pole lho giliran ibadah kok jare kodok lho padahal padha. Wong mangan ora ya kodok kodare Allah, wong ibadah ora ya kodok kodare. Ning mangan diikhtiari, ngibadah ya kudu diikhtiari. Loro diikhtiari, ninggal maksiat ya kudu diikhtiari. Iki jenenge mensikapi kodok kodare. Ana wong apa nalika-nalika ape digawe kalih Gusti Allah ditarike besok kepengen sing melarat tak sugih yo terus milih kula melarat mawon ana. Dak ana ra? Lah iya. Mergo apa nek manusa ape diciptakno kok dikon milih se ora ana sing gelem milih melarat, ora ana sing gelem milih sa sakit, ora ana sing gelem milih diapu si ora ana sing gelem milih dadi wedok. Wong wedok kadang ana sing gremeng kok anjen dadi wedok werkasa.
apa kon milih ya aku njaluk lanang ngono ra Bu? Ora. Ora lanjen wis dadi sampean. Lemer kok. Mboten dikon milih ya kudu napa apa ana? Nah di tengah-tengah nampa apa anane iki lho ayo di ikhtiar. Mulai Pak Nurrohim ikhtiar iso wa diwei waras Gusti disyukuri tak dongakno muga tambah warase. Amin. Lah saiki ana wong dicoba. Nggih, iki wis tahap nomor loro iki musibah. Tak cepet musibah selak wengi. Anjen wis wengi. Nek wong dikei nikmat cara mensikapinya disyukuri, nek dikei musibah cara mensikapinya disabari. Ibu-ibu dadi wong wedok rekoso napa mboten? Rekoso napa mboten, Bu? Oh, kabeh muni rekoso. Nggih ra, hamil yo larane ngono. Rekoso. Nggih, Bu. Lah sampeyan mbok ora mbok sikapi, lara kabeh rekoso kabeh dak kasil kabeh. Mulane sikapi iki kodok kodare Gusti Allah. Gusti kula tampi panjenengan milih kula jenengan dadekno wong wedok. Kula nampi apa anane Gusti. Jenengan dasari ikhlas. Wong wedok iku rumat-rumat anak ngurmati bojo ikhlas yo rekoso, ora ikhlas yo re. Dadi alung. Wes nek wis paham aku seneng. Dene engko kok ngaji kok umat neh ya wallahu a'lam. Ana tanda wong wedok sing gremengi bojone. Akeh. Alhamdulillah. Mergo jawabe akeh limangkat kabeh iki ngalamat alamat umat tangga apik-apik kabeh. Allahumma amin. Ana wong wedok iku nek wis kadung gremengi sing lanang. Wah. Ora ana mandheke mergo pas lahir kesawanen cucak rawa. Kene ya ana sing ngono iki. Ana. Wong e ya mangkat. Ya ben krungu. Kue ku apa Pak sing marai? Angger kamil ngono pakane disalahno. Wong lanang ora reti pinggir. Retine tengah tok. Mbok gremeng ngono ya rekoso, mbok ikhlasno tetep. Ning nek ikhlas entuk gan. Dadi alung. Dadi wong lanang ku abot ta mboten, Pak? Sing muni wong wedok ya enteng. Sing muni wong lanang. Yo rungokno. Iku ibu-ibu iso muni ngene, kok enteng apa wong nang dhuwur to. Wong lanang iku dibagi abot, wong wedok dibagi rekoso. Niku Gusti Allah ngedum kaya ngono. Lah wong lanang ikhlas yo abot ora ikhlas yo mulane alung dadi kan wis lha siki cara mensikapi musibah wa mangkanat auqatuhu musibatun fa alaihi bisabri ayo dadi sabari nggih. Sabar ling ngurmati bojo lanang, taat bojo lanang, ngurmati anak. Sing lanang yo ngono, sabar ling nafkahi anak, nafkahi bojo, tanggung jawab anak, tanggung jawab bojo. Mensikapi musibah
dengan sabar adalah sebuah keharusan. Mulane uang iku kapan uripe wis iso memadukan antarane sabar karo syukur bakal calon ahli suwarga. Pun nanti mireng cerita nih kok wong wedok karo wong lanang ahli suwarga. Pun nanti mireng dereng ya. Kene menompo nanti mireng sanjang ya tak ceritani liyane. Ono wong lanang orang ganteng. Ono ta mboten? Ya ta. Iki sing muni ngono mesti ora entuk kebenaran, entuk ora kebenaran ya Pak. Wong lanang orang ganteng ya cendek ya cilik. Ya rada tuwa sih kan. Entuk bojo kok enom putih ayu. Ngasek wong sing roh dua sejoli niku angger mlaku bareng do kecap. Saakene. Mergo fenomena alam yang tidak seim. Ngasek wong-wong sing retakon wong lanang ora ngono kang kowe ku rupa mrembet janji bojong kok iso ayu. Kowe ndek ben sunate nok ndi ngono. Jarene sunate kebenaran ya pas malam Jumat legi sisan. Ya iki. Ngasek ana wong lanang enom saking dak betahe nyawang fenomena ini. Dicerai mbak dalem niku sinten garwa kula sinten ngene kula ora percaya ngajeng jene garwa kula men sewu nggih mbak ngoten niku jenengan nggih seneng lho sampean delok piye mas kula nek mlampah-mlampah gandengan bojo kula nyawang kula nggih guyu mesem kula nyawang bojo kula nggih kudu guyu. Guyune padha ning maknane beda. Lah sing wong nom sing ra kuat takon lah rahasia rahasiane napa jenengan kok saged remen. Lah kok mboten Mas wong kula kalih bapak calon suwarga. Sing takon malah tambah melongo. Napa sampean wali? Mboten. Lah kok sampean iso wani muni calon suwarga? Lah kula ngaos dateng Mbah Yai, wong urip anggere iso gabungno syukur karo sabar calon suwarga. Suwarga. Dadi kula niku anane kalih bojo kula iku sedina-dina syukur karo sabar. Bojo kula anggere nyawang kula alhamdulillah. Ya mbak ibu gini lancar kulomane rakaruan mensyukurin duwe bojo ayo dalung itu tahajud betahenen sodako surah dihitung-hitung ya mbak ini pun syukur terus kulo bendino sabar terus kulo anggar nyawang bojo kulo inna lillahi wa inna ilaihi. Kula matur Gusti, kula niku nggih normal. Kula nek ngilu rumas kula ya ayu. Ning kok jenengan bagai dakocan. Pun niki kandha kodhare jenengan kula sabari, kula syukuri Gusti. Syukur karo sabar nuwuhno ganjaran sing gedhe. Syukur didhepno nalika nampane sabar didhepno nalika nampa musibah. Wis iki Bapak Nur Hamim Nur Rahim wis bar dirasakno karo Allah loro-lorone. Digawe sakit ya wis tau. Diwarasno neh ya nembe dialami. Monggo digabungno terus niku
aja ngasih ora imbang antarane syukur karo napa? Sabar. Pancen sangune wong urip nek ra nikmat ya musibah. Sama nek kepengen dak kena musibah terus ya aja urip nok nduk. Ya, mulane wong nek wis mati ra tau diapusi wong. Nggih. Ora tau digebuki wong, nek malaikat malah watake ana sing gebuki. Saniki mensikapi bagiane Allah sing nomor telu kali nomor papat. Cepet ini nih jamnya. Wa man kanat awqatuhu an-ni'mah al-ibadah fa'alaihi bimusyahadatil minnah. Lek tepak kula jenengan diposisikno dening Allah nanggone keadaan purun ngibadah, ayo do disikapi. Cara mensikapine musyahadatul minnah, dibuktekno nang jero ati, diakoni, disekseni nek tek iso ngibadah iki murni anugrah fadl saking Gusti Allah. Kanggo nanggulangi apa? Siji nggo nanggulangi riya, loro nggo nanggulangi sombong. Mergo wong kapan ngibadah kok gak ngerti musyahadatul minnah sing metu ana kalane sombong, ana kalane riya. Mergo rumangsa aku iso ngemel tak golekno pengalem ring wong liya. Rumangsa aku iso ngamal, kadang ngamal diakoni awake dhewe. Mulane bedane wali waliyullah karo wali murid. Waliyullah nek badhe ibadah ra rumangsa bareng ibadah. Mung rumangsa ditulung Gusti. Wali murid nek bareng ibadah rumangsa iso ngi ada akhirnya sing metu sombong. Nomor loro jaluk dilem wong iki mergo gak iso musyahadatul minnah. Jenengan ati roh robot wong kene iku senengane meneng nek dijak ngomong. Tak parani ado-ado ngasih bojoku turu dhewean kok. Tok kene ra gelem dijak ngomong. Jenengan ati roh robot. Ngono dak lega aku. Upama ana robot disetting iso njibuk nawe dang sek go utut. Cekan ceklik utik-utik-utik-utik-utik-utik njibuk sego dibalekno ring gone bose. Bareng ngono robote muni ngene, hebat ra aku. Aku iso njibokno sego. Sing di robot gregeten hebat apa? Dapurem kok hebat. Sekakle dipateni cetik, lenger-lenger cul ra mlaku nek iso. Lah kula jenengan wis ngono iku. Udah iso kula jenengan meneh kok ado-ado salat, poso sing abot, ngedum zakat sing iman. Nggih. Enteng-entenge penggawean nek urung ditulung Allah ae mboten sa. Apa niku enteng-entenge perkara? Napa? Enteng-entenge perkara napa? Tapi tak arani ra tau urip wong isih melok-melok. Enteng-entenge perkara napa? Ambek. Nggih ya? Wong turu ngorok era lali. Sampai nanti lali ambekan. Wah aku dek bengi yo lali ambekan. Lho, ambekan sing gampang ngesek kaya ngono iku lho. Turu ngorok ora lali. Nek Allah urung nulung iso sampai ambekan. Dak iso. Dicawisi oksigen telung botol kuwi.
muagep-muagep jedak iso metu. Iku mung ambek. Mulane musyahadatul minnah iku penting. Uang iku setiap lapo-lapo kok gelem ngetokno iki pitulunge Allah. Iki pitulunge Allah, iki kersane Allah. Allah tambah sayang dateng kula panjen mergo dak tau ngakoni penggayane Gusti Allah. Mulane nuwun sewu. Wong donga teng-teng terus kabul. Lah kok rumangsa nulung wong mau ngelawan donga. Ya Allah. Sapa sing iso maresno wong? Nun mboten badhe saged. Mulane kadang kula jenengan niku ya kata sing dolim mung donga wae Allah kok kula jenengan sing diupahi kurang akeh gremeg. Ki janjane ora mung donga to, dokter, sembarang guru, kiai, bos kabeh. Niki nek gak enek musyahadatul minnah niki ndadosake amalan ingkang kita ayahi dados kirang sempurna ganjarane. Pun dados kula jenengan bakdo ngibadah napa mawon akokno kabeh mau sangka ngersane Gusti Allah. Sing nomor sekawan, wa mangkanat auqatuhu fiha al-ma'siyah fa'alaihi bitaubah. Kula jenengan nate maksiat, nate nggih. Nggih, wau nggih pun ngaku. Sing gawa mik ya ngono padha. Lah nek tepak awak diposisikno Allah dalam berbuat maksiat, sikapi awakmu mau wong pancen kabeh kanggo kodhari Gusti mensikapi ne fa'alaihi bitaubah. Tobat. Gusti Allah nek ana wong maksiat kok gelem tobat, senenge ngungkuli nek ana wong numpak kendaraan komplit sak bekale, yo daharan yo inuman. Lewat padang pasir sing adoh. Bareng perjalanan kesel istirahat nok ngisor wet sing rimbun pasir sih istirahat sih perjalanan jatuh kok terus turun nembe saser ngelilir kendaraane ora ana sak bekale susah nopo susah wis ngalamat mati saking putus asane ditoleh ngidul jatuh ngalor balik ya aduh ngulon ngetan aduh putus asa dan ini wis aku tak turun neh ring isor wit mati-mati leh nek dalam keadaan turu aku nek aku mlaku awakku kesel kalau gunung jurang aku mati nang jurang malah payah akhirnya turun nang isor wit mah lagi sak seran kendaraan wis nok pinggiran sak bekale bungah napa bungah sapa do karo bar entuk nyawa bungae wong sing nalika kekesahan kendaraan sak bekale ilang lho lagi ditinggal turu sedih lho balik meneh ora iso dibayangno bungae Kanjeng Nabi ling gambarno Gusti Allah nalika ana hambane dosa kok do gelem tobat. Allah iku leng remen ngungkuli wong sing kendaraane sak bekale ilang ning balik male. Lho iki pentinge tobat. Pun tiyang maksiat padha karo menjauh dari Allah. Wong tobat maknane balik nang Gusti. Balik teko apa asale nebi Allah saiki balik nyaket dateng Gusti Allah. Jenengan nate wedi ring apa ngono nate. Aku kuwi kadang bosen kok ngomong karo wong kene.
jenengan nate wedi. Nah, ngono wedi apa? Macan? Ula? Baya? Jenengan nek wedi ring apa supaya selamat nyerak tang ngedoh. Ngedoh iku bener niku. Ana macan aku wedi macan lunga sing adoh teko ma. Wedi ula ya ngedoh teko. Wedi baya ngedoh teko baya. Ning beda nek wedi ning Allah kudu nyerak ring Allah. Aja kok wedi ring Allah kok malah tambah rata ring masjid. Ya keliru ra. Nek wedi ring macan ya ngedohi teko macan. Nek wedi ring Allah kudu carane semakin dekat dateng Gusti Allah. Lha saiki Allah mbok luru ning ndi wong ra ndo? Mah ora mang. Ning Gusti Allah gadah griya kanggo apa? Kanggo sowan para hamba-hambane jengene masjid. Muane wa annal masajida lillah. Ngertenono ya, temenan. Kabeh masjid iku wae Gusti. Senajan maune dibangun dhewe an wong siji, angger wis dadi masjid ya wae Gusti Allah. Nggih, buyutullah daleme Allah. Mulane ora ana, Pak. Ngesek dina iki ana wani ngedol masjid ora ana. Wong wae Gusti Allah mbok dol. Nggih. Umpama sampeyan dadi juragan sugih ra karuan. Mriki ana wong sugih. Wonten? Tanda-tanda ini wong sugih apa? Iya kan? Ngono kok tanda. Tanda-tanda ini wong sugih itu nek mantu berkate karo sumbangane akeh berkate. Iku sugih temenan. Tanggane nyumbang 50.000 berkate 400.000. Iku sugih. Lo gak ada tonggo sugih temenan. Nek digawe tonggone do nyumbang 50.000. Berkate 400. Ngono iku. Sing duwe pabrik supen. Niku sugih temenan ya. Nek berkati tonggone niku besine stainless. Serbete batik. Segane separo besi sing ambune wangi. Ya, iwae ayam separo. Mboten niku. Rotine komplit jajan dus. Dhuwur pisan rokok saklek. Mboten niku nek diitung petang ya terus lho iki jenenge sugih temenan. Kula dadi tanggane wong sugih kuwi abot kok. Nek kajatan ya kudu ngimbangi sukun mah. Apa? Taman yang ngono? Padha. Alon sing separo mau. Iku ngalamate wong sugih iku nek berkati karo sumbangane gedhe berkate. Iki mau apa cerita apa kon tekan ngono mu? Tobat. Mau lu kok menggok rono mau. Tobat, bener. Dados uang iku nek wedi ring apa ae jauhi apa mau ben ora diganggu ning nek wedi ring Allah kudu tambah caket dateng Gusti Allah. Mbok luru ring ndi wong Gusti Allah ora mang? Ning Gusti Allah gadah dalem. Nggo apa? Nggo sowan. Lan nek do kepengin caket Allah sowan ring daleme Gusti Allah. Apa iku masjid? Mulane bimbingane Kanjeng Nabi didugekno para sahabat kabeh wali sak ngaran donya
setiap manggon nok daerah anyar mesti nomor siji gawe mas Mbah Yai Mbluro waline sinten? Nah, tinggalane masjid napa mall? Mbah Wali ninggali masjid kanggo salat tah kanggo selfie? Lah iya wis cetha ngono kok iso ra ana wonge ku piye. Monggo dadi remekno tinggalane Mbah Wali-wali sak ngalam donya. Ora ana wali kejaba ninggali masjid. Sampeyan sing sing estri ngelingno sing lanang. Kana lho Pak ning masjid Sunda prake kula apa ta? Daster ndarang muni ku ae kok gendoli ae. Ibu-ibu kepengen sugih napa melarat? Temenan? Lha kuwi nek pakane ra jamaah ning masjid tutuk sing ae. Jemari kene ku kowe Pak. Mosok Pak umur masjid mari sugih lebuk tekno ra omongan kula engko nek ngasih ra sugih ya mari nggonku ya lu ijol lah ijol. Nggih. Lah wong nek omah siji nek masjid 17 kok milih nek omah. Lah kon rek kere piye? Siji karo 17 milih siji ku potongan kere ta potongan sugih? Melu. Melu dungakno ku sing wedok. Ayo geling-eling sing lanang. Wedok wis ndongakno ngono kok. Lah, monggo Pak Nur Hamim. Nur Rahim. Bakdo diemutake Allah derah. Diberkahi Allah saras. Ditugekake anggene syukur, ditugekake anggene sabar. Endi setiap endi sing disyukuri ngedunake rahmat. Di sing disabari ngedungake barokah niki Allah gawe urip kaya ngoten niku pas setengah kali lah. Muga-muga sing kula aturaken wonten manfaatipun. Amin Allahumma amin. Jenengan tok omah terus turu kula ijeh ngedapal 3 jam kurang sithik. Nek iki setengah rola berarti setengah 4 tekan rumah ya. Mugi-mugi mugi-mugi anjene kula kempal kali panjenengan dalu niki saha Bapak Nur Rahim Nur Hamim Nur Rahim lan sedaya keluargane diberkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Ya Dzal Jalali wal Ikram, Ya Hayyu Ya Qayyum. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighu nabihal mataliba wal maqasid wa tamna'u anna syarra kulli adin hasid wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sholatan takunu li kulli da'in dawa'a wa li kulli saqam min shifa'a. Allahumma shfi mardana wa shfi mardu akhi Nur Halim Rahim wa ahlihi wa shfi mardul muslimin shifa'an tamman la yuhadiru saqaman wa la ilalah. Bismillahirrahmanirrahim. Barik lana fi hayatina fi umurina fi arzakina fi atina fi awladina fi hadha syahr wa hadhi laylah laylatal jumu'ah wa hadha liqa wa hadha al-ijtima' waj'al ijtima'ana hadha ijtima'an qalbiya ijtima'an ruhaniya ijtima'an mahmiya ijtima'an mardiyan indaka ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين